Piye kabare Lek ya? Yo apik piye? Kenapa? Ora wis kepenake. Iki piye kok iki? Wis nyambut gawe urung iki, Mong? Lah jare wingi kon ngancani wong nyambut gawe. Lah iki aku yo ngancani. Kok ngancani Lho piye? lekmu akon. Iki soalnya iki selak tanduri tenan iki lho. Kok iki tak kon ngancani Lah. macul si Kang Sugeng ae lho. Ora ono kancane iki ben cepet cepet. ngancani. Lah nek kon ngancani matul tak ngerti aku nggawa pasul. Wih. Dadi kowe ket mau ki ora. Lah iya lah Ora nyambut gawe. Jeneng wong ngancani kok padane anakmu cilik. Walah. Kon ngancani nguyuh kok kowe melu nguyuh. Ora mung ngancani. Ha iki lho. Kowe iki dadi ngger ngombe wedang karo macet ini. Lah iya, Wedang-wedangan utuh-ututan. Ngancani, Dek. Iki lha iki selar ditanduri sik iki. Mesakno kae lho, kae si Sugeng ndi kae. Sugeng kowe mengko nyambut gawe Dek. Ket dijagake tenan kowe iki lha kok minggu. Ki rak yo sing genah, tulung sesuk kancanono Kang Sugeng macul. Lah kowe aku melu macul. Lah kowe wingi kok ngancani. Apa ya? Kon piye lho ning rak Sugeng iki macul tak kon ngancani iki ben kowe iki ngewangi macul ben cepet rampung. Kowe ngewangi macul jenenge ora ngancani. Lah aku yo meng batin. Lah kono ki awan kok powet dideme kok kon ngancani. Ha iki tonteke kabeh iki Aku meng loro. Iki mau kancane bareng e. Loro, kae ngengehi Kang Sugeng loro. Dadi urung nyambut gawe malah ngombe mangan-mangan. Urung, lah ngerti ku yo ngene iki dibayar dhe calone. Wes. Kowe iki jak Sulaya nek ngono kuwi. Ora ngejak Sulaya. Kowe wingi lekmu ngomongi rak sesuk Kang Sugeng madul kancanono. Lah ya kancane iki ya ben cepet rampung iki ya piye. Ora ngono, ket wingi iki omong ewangono, ngono mah karo maneh. Nah iki kacau nek iki dijake iki wini iki selak do garing. Lah ya sesuk tuku meneh, ono wong adol kok. Itu kemenane ya biayane iki lho. Ayo bangkrut ngono Ket kaya mau aku. ki poket wingi iki tulung Kang Sugeng kancanono matul, kowe ngewangono matul, lah kowe aku nggawa patul. Kok kowe cah jan wis ora dong ngono iki. Rembu-rembukan Radong iki sing kongkon. Sing radong iki sing ngakon. Ora pas. Nah aku bingung nek ngene iki jan malah tetep bingung ngene iki. Aku kudu kepiye nek ngene iki. Aku meng begogak ngancani jane aku yo ngantuk jeng kok makon ngancani. Ora ditepo slira lho kowe iki. Sugeng atine botangane nyambut gawe nganti ngerti kowe rampung ha iki njur piye iki? Lah ya sesuk meneh iki nek sesuk meneh iki nek kongkonan iki digenahke kon ngopo? Piye? Nek kon ngancani ya mung ngene iki ngancani. Nek kon ngewangi lah kowe aku nggawa patul ngewangi matul. Ya tega kowe iki kancane nyambut gawe njur udat-udut karo wedangan ini tega temen lho. Macul ya ndarani salah, engko disalahke. Kowe iki mengko kok takon ngancani kok mah macul kok salahke. Iki anak buahe Pak Ran iki genah kowe iki. Anak buahe Pak Ran iki. Kongkonan sing ora bener. Nek rembugan angel karo kowe iki. Wis nek ngono kuwi wis kongkonan yo ora bener. Ora arep kon kowe meneh aku nek ngene iki wis tak tandangane dhewe. Sing penting aku tok bayar ngono wae wis manut. Wih, bayar piye iki ora rampung kok. Sedina jeneng kene kok njur Ora rampung kon bayar iki. Ninggal gawean omah Rugi. Ninggal gawean omah mongko ngertiku bojoku ndene iki aku ki Wis dibayar. ora arep ngomong karo kowe aku. Wis ora Sulaya kowe. Wong pinter kok dhewe wae omong. Nek iki ada nesu. Dene. Piye? Piye karemu? Saiki gandeng tok kon ngewangi matul. Lah iya. Aku wis tekan kene ya tak melu matul. Wis ngene. Nek gandeng kowe wis niat arep maju lho wis tekan kene wis tung-tung wae kancane ora rampung lho. Nah ya iki pajul sebelah kono tekan luar kono kae nek iso. Nek ora ya sak tekane. Lah garek yane kok leuki. Ya ngujak kancane mau lho ben cepet rampung. Kancane iki mandek kok iya. Saiki takone leren ben ngombe gentenan to. Anjir kowe temanja. Oh iya, manut yo. Ditandangi kene iki aja salah lho. Yo.
Kowe iki piye nang macul iki? Piye lho nek macul rak yo ngene iki to. Loh, kok ngene-ngene iki kepiye lho? Jeneng wong macul nek pokon ngene iki le macul. Ayo sing apik kaya kan kok digeguyu kae. Lah lek Kang Sugeng barang keguyu kowe iki lho. Kowe iki ora bener ya lang macul iki. Ditinggal ngombe malah kaya ngono. Dene nek macul yo ngene iki kok. Tak Ngene kandhani iki yo ora kenal le macul ngene iki lho. tak kandhani ya. Le macul kuwi kira wis manut kancane iki lho. Iki ana lariane. Dong to? Dong. Iki lariane iki. Iki sing kene iki dienggo dalan. Dienggo mlaku. Iki dienggo mlaku. Lah kok sing dienggo mlaku mah tok paculi kabeh. Mlaku ki kae dalane ombo kae lho. Kae dalane ombo mengalor mengidul, mengulon mengetan iki dalan. Kok kene dikae dalan nek anu diaspal apa piye? Wih. Ya njero iki nek areng rabok barang iki ya metune iki ya kene iki karo kono kuwi. Rabok iki tok sebarke. Engko wis ana udan. Wis ana udan Ya ora iso ngono kuwi. nek nang kebon ngarak ora dirabokke urip. Ngene iki ki rasa dirabokke urip. Wah, jan. Iki ki lemane wis ana rabokke. Angel tenan rembugan karo kowe iki. Iki ki lho, takon melu kancane kancane iku lho manut kancane dilari-lari ngono kuwi. Murah macul sak arepe dhewe kowe iki. Iki ki dipacul, ki perlune rasa kei dalan kabeh ditanduri hasile akeh. Panene akeh. Ning kuwi engko nek arep Nek nyemprot ngendi barang. di dalan ngono kuwi, panene mung sethithik. Ning kowe iki arep panen barang ki angel. Ora ngundang bakul kon njupuki dhewe gelem kok. Kok arep matun barang yang kandhani kok ngene. Ora usah diwakil. Sing ngakon iki aku lho. Iki Kok kowe iki malah iki aku ki kon ngewangi matul. Mau kon ngewangi ngancani. Ah, iki lho. Iki aku yang bawa matul lho. Ngeyel tenan. Kowe kok jadi geguyu kancane kae lho. Kancane menisane ngeguyu kae ki wong do radong. Ya aku ngerti kowe iki pinter. Kowe iki pinter ning melu pertanyaan ki wis suwe matul ki yo ngene iki. ya pinter ning ya monggo aturane kancane bareng ya Kancane kae mergorong kok kae pengertian iki ki calon ditanduri cek ana pengertian. Angel tenan kowe. Iki gak malah njero ngene iki aku ki arep nanduri kepiye lho ngene iki. Nek kene dalan iki tanduranmu mung sethithik, sesuk hasile sethithik. Nek kene tanduri kabeh hasile akeh, panene akeh. Sethithik ora apa-apa ya lek ya niki lenggara iki kepenak. Nek arep kepenak turu. Waduh. Ora matul. Anjir kepiye Wong lho. matul kok kepenak. Nah, lah iya. Jan. Wis ngejak suwaya tenan kowe iki. Kowe iki jare aku iki Arep iki mung manut mangkon ngancani kleru, iki macul kleru. lah kelaru ya ora nggo aturan ya kowe iki. Mau rak yo tok kae ngerti sithik. Sing dipacul ngene iki. Kene iki ado ngono kuwi aku manut. Lah kae sono contone iki wis. Ngerteni. Iki wis ana contone. Kowe iki gari mana contone melu kancane penting manut aku. Sesuk harus tak paculi kabeh, tanggung kabeh. Hasile akeh aku ora arep njaluk. Mbuh. Angel tenan kowe iki. Aku yo ora arep njaluk hasile. Iki bener-bener jopeken. bener-bener iki muridé Pak Ran iki jan rembuga angel tenan iki. Ora usah kei Tak dalan. undangke Pak Ran wis. Ora usah kei dalan dipaculi kabeh. Wah. Ora usah dibacoke. Ya kowe. Nek ora dibacoke aku arep mulih. Wis mulya aku ora ngundang kowe meneh. Wis penting tok bayar aku. Dadi geguyu kae. Kan macul iki kleru ora nggo aturan kae kowe. sing macul kae lho do kleru.